Oh,
Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Adicara santunan anak yatim sampun kalampah kanthi lancar. Kita doakan mugi-mugi saged dados anak-anak ingkang saleh salihah, saged migunani datang bangsa bangsa dan agamanipun. Amin amin ya rabbal alamin. Adicara selajengipun inggih menika mau ibadah hasanah. Dumateng Bapak Kyai Taim kawula sumangga ageng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu 'ala sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Hadratul kiram, jumateng para alim, para ulama, para kiai, wa bil khusus panjenenganipun al mukarram romo kiai ali shodiqin, pengasuh pondok pesantren Al-Qur'an Desa Jati. Kita doakan sekeluarga muga-muga tansah dipun paringi sehat wal afiat. Sehat lahir, sehat batinipun sehingga merupakan satu generasi kiai muda yang akan membawa Desa Jati dan sekitarnya akan mendapatkan ridho dan maghfirahnya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu, wabil khusus wali saking para putra yatim, hadirin wal hadirat, muga-muga sedaya pikantuk rahmat saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Pertama monggo kita sareng-sareng muji syukur dhateng ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Wonten ing saat menika kita sedaya pikantuk taufik so hidayah sehingga sakit sarang-sarang melampai perintahipun Allah Subhanahu wa taala ibadah dalam rangka hormat tahun baru Hijriah 1290 pinten Bu? Halo, Pak Wong Islam. Tahun baru yang kita miliki ya ada di Indonesia sewonten negarane awake dhewe wonten Masehi wonten Hijriah. Saniki lek Masehi tahun 1900 Masehi ini tahun pindah lagi 2000 nggih ya 2000 2000 2000 saniki Hijriah 1290 tahun baru ni awake dhewe niki nandakne tanggal bulan tahun gak apal iki biasane ngeten iki wong gak patek diutang. Biasane ngoten niku. Tiyang niku lek sugih utang biasane tanggal dina bulan tahun kelingan. Apa nek cicilane kerep wae lah bingung lek arep golek ngendi. Kelingan tanggalku ya sok tanggal 10 wae nyicil iki. Biasane ngoten niku. Tapi tambah rejo mboten. Bose ngeten iki ya dak pusat to Mas. Pusat iki. Sate mawon dikit tau sepuluhan nang kita ningali para putra yatim tun terenyuh nggih. Kita menghilangkan rasa terenyuh sakniki kita wis santai slow mawon. Los pokok mboten rewel. 1290 gangsal Hijriah. Berarti target kontrak umur kita
sak menika saben dipun sunda kalian Allah Subhanahu wa taala. Sing jatahe umur 70 tahun sak niki kos wis 29 tahun berarti karek kontrake karek tahun. Sing jatahe kontrake 70 tahun sing sak niki umur 29 tahun berarti kontrake karek setahun. Sisa-sisa umur kita ingkang dipun paringaken Allah dumateng kita sedaya wonten ing kesempatan tahun baru Hijriah punika, monggo kita estu-estu bener-bener nambahi takwa ibadah dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Eling-eling le umure awake dhewe, umur kita niki dipun sudra kali Allah Subhanahu wa taala, mboten damu malih kita badhe dipun mundhut kalian Allah Subhanahu wa taala. Ingkang kita harapaken, ingkang kita suwun dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala, ibadah ingkang sampun kita lampahi, senajan to ibadah kala mboten leres, senajan to ibadah awake dhewe kathah ingkang salah, dipun sepuro dari Allah Subhanahu wa taala. Setahun sisa-sisa umur ingkang dipun paringaken Allah dumateng kita sedaya, kita upayakaken saged dadosaken ibadah ingkang dipun trami dari Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita sedaya binjeng pejah netepi husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Enggak lenggang-lenggang kangkung, nyerot tuwek nyerot menek, iwak kayak sego tahu nyerot tuwek nyerot kemayu. Kita upayakan para putri kula betul ngaos bikin ke sowan ya mawon nggih. Lek pengen ngaos kali kula benjing ziarah tambah reco 2 hari kali kula ngaos full betul apa napa sebetulnya nggih. Tapi kali salawat salam mau tetap katakan di batang junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam alladhi turja syafa'atuhu. Nabi ingkang kita ajeng-ajeng syafa'atipun. Muga-muga wonten ing dalu menika dipun saringi kalian panjenenganipun Rama Yai Ali sedikit saking jati. Beliau adalah tokoh salawat untuk Blitar Barat, untuk muka sakit nambahi mahabbah kita datang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga kita sedaya dijing pikantuk jaminan pikantuk syafaatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad ya Rasulullah ya Habiballah ya Rasulullah ya حبيب الله محمد ابن عبد الله محمد ابن عبد الله محمد ابن عبد الله محمد ابن عبد الله يا رسول الله يا حبيب الله يا رسول الله
hambamu ini pecinta ulama kiai ya Rasulullah, ya Habib Allah, ya Rasulullah, ya Habib Allah, Muhammad ibni Abdillah. Ibu hadirin rahimahumullah, putra panjenengan niki merupakan satu amanah selengan panjenengan. Lek panjenengan kita sedaya dados tiyang sepah kepengin betok celengan ingkang sae, tentu putra putri kita sedaya kedah dipun didik kangge didikan ingkang sae. Imut sebagaipun hadis, ila ma tablu adama ingkota amaluhu illa min salasin. Rikolo kita sedoyo tiang sepah samugi bapak utawi ibu kapundut dene Allah subhanahu wa ta'ala, sedoyo amal wonten ing dunya putus, amal wonten ing dunya sedoyo putus. Petung karo tonggo yo bar, petung karo dulur yo bar, sedoyo putus. Bahkan petong manten jadi dandan, penting kaya ngopo kok apun jadi Allah subhanahu wa ta'ala lek jadi dandan yoler lain putus daya-daya nipun illa min salasin. Pertama sedekah jariah. Saat ini kita mirsani monumen bentuk tinggalan saking panjenenganipun Mbah Haji Makin ninggalaken ingkang putra sakniki damel monumen musala. Niki pratandha panjenenganipun Pak Makin rikala masa sugengipun punika didik dumateng sedaya lan putrane kanthi didikan ingkang sae, sehingga senajan to panjenenganipun Pak Makin niki sampun kapundhut dening Allah subhanahu wa taala, masyhuda sekeluarga nerusaken menapa ingkang dados cita-citanipun almarhum Bapak Makin inggih punika mujudaken bangunan musala, salah satu tempat ibadah. Ini satu keberhasilan untuk cepat-cepatan mawon. Ingkang pertama sedekah jariah. Ingkang kaping kalih mujudaken sedekah jariah sareng-sareng nyantuni dumateng para putra yatim. Para putra yatim niki mboten namung tanggunganipun wali utahe ibu-ibu utahe keluarganipun, kita sedaya kaum muslimin khususipun warga Jaten iya kagungan kewajiban ngopeni dumateng para putra yatim. Kewajiban ngopeni para putra yatim niki mboten namung wekdal sura mawon. Dadi panjenengan kula nggarah rezeki satu bulan ing kabade dugi panjenengan maringi arto dumateng para putra yatim. Lintu dinten malih itu bulan panjenengan kagungan arto rezeki ingkang kathah panjenengan paringi dumateng putra yatim. Janjinipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sinten tiyang ingkang sayang ngopeni dumateng putra-putra yatim niki benci wonten ing swarga ning Allah subhanahu wa taala jejer kalian Kanjeng Nabi. Mboten namung amor dawuh Kanjeng Nabi ku jejer, lek jejer berarti jejer. Mboten namung sekedar amor, tapi jejer kalian Kanjeng Nabi. Dipun dawuhaken kados driji kalih, mboten terpisahkan, mboten pisah. Iki jaminanipun tiyang ingkang ngopeni dumateng para putra yatim. Iki contoh ingkang pertama bangunan fisik, iki termasuk sedekah jariah, ugi sedekah jariah ingkang arupi arto panjenengan kala wau sampun nyantuni dumateng para putra yatim. Muga-muga arto ingkang panjenengan tasarufaken kangge para putra yatim iki dados nur rezeki ingkang nambahi barokah. Keluarga panjenengan dipun totokan Allah subhanahu wa ta'ala, keluargane dados keluarga ingkang ayem tentrem sakinah mawaddah warahmah.
Eling-eling kok pilih sawanci-wanci sapi bare niki panjenengan rumangsa ayem rumangsa tentrem niki termasuk barokahe panjenengan nyantuni anak yatim. Kok benjing suatu saat panjenengan aku kepengin barokah nek rezekiku yo tak paringi dumateng para putra yatim. Ingkang pertama sedekah jariah. Au ilmin yuntafa'u bi. Nomor kalih ilmu ingkang manfaat. Kula wau kula matur panjenenganipun Abah Ali Romo Ya Ali Jati niki akrab sangat kalian Pak Uda, Pak Uda akrab sangat kalian Pak Ali sehingga antarané Pak Uda kan Pak Ali saniki koyo dulur lanang. Kebutuhan rohani, keagamaan punika ada hubungan akrab. Hubungan erat Pak Ali didadak ori tek ngriki nggih sanggup. Kula didadak acarane gak ngerti lek ngaten iki ngerti kula ne bendirian ngoten mawon. Ah gitu lah mutang-mutung niku wis bendirian ngoten mawon nek wong omah kula dereng makem. Iki lho jare di mana kula. Iki boleh dak dijawani jombel jare. Boten ati kula sange akrab kali Pak Uda. Iki lah. Ngilmune Pak Uda ingkang dipun rawi saking ngarsane Pak Allah Subhanahu wa taala saged ngakrabaken dumateng Pak Ali, saged ngakrabaken dhateng kawula sehingga Pak Ali dipun timbali sawanci-wanci ing rawuh dhateng mriki kan marai ngaji Pak Ali nggih sang sanggup ini termasuk ilmu sengaja tembutan kata ingkang dipun miliki kalian Pak Uda tapi ngilmune ngilmu ingkang manfaat bondoni bradol ngilmune dia endeng endeng kita dungakan muka-muka keluargane kan sabun tontonkan Allah Subhanahu wa ta'ala ini dipun tambahkan ditambah ingkang kadahlan barokah kangge terusakan perjuangan ipun tiang sepa ingkang esam nekomang dan buatan alam tubuh amin ya robbal kaping tiga dungane anak ingkang soleh kita dungakan para putra panjenengan ingkang sama niki hadir sama niki ingkang yatim utawa mboten njenjing dados lare ingkang soleh lan salehah cuma syaratte awake dhewe niki mboten namung donga tok syaratte niki awake dhewe niki kathah kepengin dadi anak sing soleh kewajibane awake dhewe niki kathah kagem para putra ora gunek gedhek ning ngopeni ngingone tok ingkang langkung penting malih inggih menika kangge kesegaran kesehatan rohani sehingga piyambakipun leres-leres saged nampi pendidikan agami ingkang badhe menghantarkan kebahagiaanipun anak ingkang badhe menghantarkan kebahagiaanipun tiyang sepah ingkang badhe menghantarkan kebahagiaanipun lingkungan lan masyarakat bahagia wonten ing dunya lan bahagia wonten akhiratipun salah satu ning inggih punika kedah duweni ilmu agama. Para bapak, para ibu hadirin rahimakumullah, ingkang sangat penting menika. Alhamdulillah wonten ing desa kita mriki salah kalian pondok-pondok pesantren. Ngetan dateng Jati. Ngilen dateng Miri. Kantun awake dhewe niki lho. Pripun carane ampre anake putrane panjenengan niku gelem wonten ing pondok pesantren ya pendidikan agama ya pendidikan umum ya pendidikan umum ya pendidikan agama kangge gayuh kebahagiaan fit dunya hasanah wa fil akhirati hasanah nek donyane seneng nek donyane ayem benjing seneng lan ayem mangken mboten akhir akhirat wonten ing jannatul naim swarganipun Allah Subhanahu wa taala aja sampai kita sedaya niku kagungan putra gurmek pinter bahagia ning donyane tapi sorone akhirat akhirat Bapak Ibu hadirin rahimakumullah kula niku sering ngampi wadunan saking tiang-tiang niku Pak ampre anak kula gelem pondok niku pripun akeh-akeh putra akeh-akeh anak nggih lumrah-lumrah anak niki di pondok niki angen mesti sing akeh durmek gelem sekolah umum gak gelem dateng pondok pesantren lek wis sekolah sanawi lek wis sekolah SMP dininya ler alhamdulillah musibah niki lho coba kita perhatosaken lek kepengin keluargane awake dhewe niki bahagia bener-bener seneng
wonten Indonesia rasane nikmat nyawang awak anak ini ku bener benjing wonten akhirate awak dhewe ning seneng manggen wonten alam kubur awak dhewe tetep oleh kiriman donga kiriman hadiah Fatihah wonten salah malih kudu didik anak wonten ing pondok pesantren utawa tempat-tempat keagama sing awake dhewe niku sering salahe awake dhewe selalu gatokne tempat pendidikan umum nyekolahne teng umum mboten nyekolahne teng pendidikan agama kapan kita benjing niki arep bahagia wonten ing dunya lan kapan awake dhewe niku iso bahagia wonten ing akhir sedangkan kuncine awake dhewe niku bahagia ning dunya lek keluargane niki ayem dan sing wedok solehah anak yang benih berapa soleh anak yang benih senajan to suge insya Allah bahagia suge sing tidak bahagia nyatane kadang mergo polae kan anak dicepak ono sepiro agai donyo le anak yang nakal kapan akan bahagia itu kita sarang-sarang juga datang arsani ke Allah subhanahu wa ta'ala putra panjenengan juga kulo khususipun lari-lari ikat dipun cincik wajib yang musolan diki khususipun para putra yatim malih leres-leres dipun datusakan lari ingkang dipun paringi futuh manipun dipun datusakan lari ingkang soleh langsolehah amin ya rabbal alamin kembangnya teman alamati anak soleh ibu bapa. Oh,
Allahumma salli ala Muhammad. Pun ngajeni sakmenten kita garis bawah iki ben awake dhewe iki bener-bener emut kita benjing badhe dipun mundhut dening Allah Subhanahu wa taala. Gak dumeh nom, gak dumeh duwe, gak dumeh bujang. Tentu panjenengan nyersani kula lek sembarang kula kelingan bujang kula. Lilis ninggalin kula kasih umur 49 tahun. Lilis ninggalin kula ninggalin 4 anak. Lilis ninggal umur sekawan dosa sama. Ibu emae tonggone dumune si sepuh-sepuh kasih binaringan sehat. Amanat saking ngarsani pun Allah 4 anak. Kulo titipaken yen kulo golek ilmu sesuai kemampuan kulo. Dumo panjenengan kulo suwun muga-muga kulo kuat. Mugi iki semanten iki kulo nderek dumo panjenengan muga-muga panjenengan dipun tata kaliyan Allah Subhanahu wa taala putrane benjing kersa dididik wonten ing pondok pesantren. Kulo jenengan kandungan bocah telu dari tiga wonten dari Boyo Sedulur. Dumo dinunggu muga-muga diparingi kuwat ingkang pertama kita benjing dipun pundut Allah Subhanahu wa taala tinggalane sing panggah digawa nyambut gawe ning dunya sing panggah digawa inggih punika sedekah jariyah ora ngambuk bondo dunya tapi barokah lek nyambut gawe lek akeh sedekah berarti yo kathah amal saene ingkang dipun bet nomor kali ilmu ingkang manfaat manfaat sesuai kemampuan panjenengan panjenengan tak seiling oh aku biar ulang anakum aena anakum ngaji turutan nikum benjing di panjenengan betok sowan dateng arsanipun Allah Subhanahu wa taala ojo sampe ora marai ngaji dateng poro pun putra ojo sampe ora marai ngaji dumateng anak etok tonggo sesuai kali kemampuane saisone awal ede dewi senajan to segedi tapi lek manfaat nikum benjing kangge sangu sowan kita dateng arsanipun Allah Subhanahu wa taala ya sedekah jariyah ya ngulang ingkang terakhir inggih punika anak niki bener-bener amanat senenge anak iso dadekne senenge wong tua larane anak ya iso dadekne larane wong tua wong tua senajan to nyekel duit akeh wonten ing tengahing dalu duite akeh tapi lek anake niku sakit tiyang sepuh nggih ngrasakne sa sakit senenge anak tiang sepuh yo ngrasane seneng larane anak tiang sepuh yo ngrasane lara muga-muga kita sedaya dipun tetepaken Allah Subhanahu wa taala dipun paringi sehat jasmani lan rohani sehingga kita sedaya saged lampahi perintahipun Allah Subhanahu wa taala kanthi istiqomah amin ya rabbal alamin. Ingkang terakhir amanat saking Mas Huda bilih fa insyaallah lingkungan musala iki badhe ngawontenaken ziarah dhateng Wali Jateng Selatan Benjing November, insyaallah kali kaulo. Benjing bulan November Jateng Selatan tujuan pertama Jambas, kapin kali Jateng Klaten, Sunan Bayat, nomor 3 Jateng Syekh Maghribi, wonten ing Parangtritis, sekaligus melihat keindahan pantai di Parangtritis, Klaten posisi makam, niku sak celake pantai Parang. Sekat datang itu ziarah datang panjenengan pun Mbah Raden Santri Mbah Ahmad Dahlar wonten ing Gunung Prik ingkang Mbah Ahmad Dahlar niku kagungan santri mutakhorijin Darat Ambarjo ibu menika keluarga Mas masjid iki tolape kados ing ilmu datang pondok Gunung Prik datang pondok Magelang Muntilan insyaallah sowan datang niku Mbah Raden Santri Mbah Ahmad Dahlar dan beberapa wali yang ada di makam Gunung Prik. Lajeng sepuswan jarot datang panjanganipun bahasa munati bahasa dikuro wonten ing desanya Nyonyo Kecamatan Ungaran Kabupaten Semarang. Perjalanane namung setunggal karo tengah dino kali dalu. Biayane namung 200.000 oleh mangan. Kula namung matur amare Pak Huda. Ini tamuran 200.000 oleh mangan deh katen kula kiyaine ya cilaka lek oleh mangan niku. Nggih, seperti ini saking para bapak para ibu khususipun lingkungan mriki nggih sakniki saged persiapan muga-muga dipun paringi kelonggaran oleh Allah Subhanahu wa taala saged ziarah tawasulan badal barukan dumateng para kiai dumateng para wali dumateng para ulama ingkang manggen wonten ing daerah Jawa Tengah Selatan. Bidale bab bedhug umpama
umpamanya Sabtu, Sabtu Bandung, malam Senin, terus Senin Subuh tuh video. Dan Sabtu dalih suk, ini Sabtu dalih suk, lingkunganku tukang arit, ya wes, baik mawon. Gitu. Assalamualaikum. Oke, muka-muka dipun paringi rezeki dari Allah Subhanahu wa taala persiapan bulan November insyaallah. Sementara ngaji kula ngeten saged dipun sambi ngaji wonten ing perjalanan jarak kok biasane ngaosi pedale panjang niku nggih wonten bis berkendaraan. Jarak kok 5 dino ya full ngajine 5 dino ngaji mawon bertahan-tahan. Tapi niki wae acarane kenduren. Kula matur dhateng panjenengan sedaya ngeten niki pun kedalan pun kesuwen. Pramilo, wonten kesalahan kekilan panjun pangapunten dengan kata dumo dinumo muga-muga wonten ing taun 1000 sekawan dosa gangsal hijriah kita saged nambahi angin kita ibadah dhateng asaripun Allah Subhanahu wa taala. Allah maringi rezeki ingkang kathah lan barokah, putra-putra ingkang saleh lan salehah, keluarga sakinah mawaddah warahmah. Son umpama benjing wonten ing taun 1445 wonten keluarga ingkang kapundhut dening Allah Subhanahu wa taala, muga-muga kapundhut ingkang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin adicara ing dalu menika sampun paripurna. Ing mriki kula atas nami Mukasimul Aukot mbok bilih anggenipun kula matur awit awal hingga akhir wonten nentang-nentunipun atur kawula nyuwun agunging sing samudra pangaksanan dumateng panjenengan sedaya.
kagem pribadi kawula cekapi semanten. Wallahul muwaffiq ila amamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di tandung